nedahaken miturut adat widi-widana ingkang tasih kepareng sinengker wonten padukuhan Jurang Jero Jrakah Selo nderek wewengkon Kabupaten Boyolali ingkang kepareng karegengaken dumateng Ibu Juru Sumboko. Prayogi wanci mbuh bilih sampun parang paraden lampahing tata upacara panggih risang pinanganten badhe kasindur tumuju wonten sasana Dampar Badraya ingkang karegengaken dumateng Ibu Kadibusana kadherekaken Rama lan Ibu. Sawetawis samanggih mbuh bilih sampun kepareng lelenggan anggara raras wonten sasana pinajang samanggih badhe kalajengaken lampahing tata upacara adat rombongan bobot timbang sungkem kembul bujana cangkep samanggih ingkang kepareng kapratisaken dumateng Ibu Juru Sumboko. Priagung tamu sawetawis samanggih kepareng lelenggan kanthi mardi kaning pekalih kadang-kadang pramuladi badhe atur sugata katur sangganing para lenggah kepara badhe Jawa Pasta dhateng hamukati risang pinanganten sarimbit kadang besan Sutrisno wanci prayogi hamukati badhe ngaturaken mubah musing penggalih katur sangganing para lenggah tamung kepareng katon kandhek wonten ing jangga pinangras bompong bebek rasing manah hamukati nyunugan panjenenganipun kang nurmatan Bapa Siyamto ingkang badhe jumeneng wonten ngajeng para tamu putri kakung pinulya satemah badhe ambabardaya pambagya wilujeng karaipun para tamu putri kakung pinulya pratandha cetha paribana bebilih risang pirang sarimbit hamukati kadang besan Sutrisno sampun kepareng langsar saking palenggan pinajang arsa badhe tumuju wonten ngajenging pandhapi bahargan supados ndherekaken kunduripun para tamu suwang-suwang kanthi Jawa Pasta. Priagung tamu sugeng lelekan kanthi mardi kaning pekalih sinambi hangratu lampahing tata upacara nuwun kepareng kawula nuwun. Priagung tamu ingkang kepareng mardi gung budi prayogi wanci badhe tinarbuka kanthi waosan basmalah sepeda palih mbuh bilih ingkang kepareng kagungan kapitadosan sanes kepareng jumbuhaken suwang-suwang tinarbuka kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim atur pambuka mugi saged hangkan cara lampahing tata upacara ngantos paripurna. Priagung tamu sugeng lelenggan kanthi mardi kana pekalih kepareng lajengaken lampahing tata upacara mbuh bilih sampun kepareng samto risang pinanganten putri kang wingking saking tepasarum arsur mebet wonten sasana pahargyan tumuju wonten sasana Dampar Badrayasa puspa kang maneka warna. Priagung tamu ingkang pantos tampi pakurpatan sawetawis samangta ing kadiri sang pinanganten putri kanthi samangke arsa badhe lumebet wonten sasana pahargyan ingkang kepareng karegengaken Ibu Juru Sumboko. Kepareng wus kawus tinggal risang pinanganten putri arsa badhe lumebet wonten sasana pahargyan pinarung swaraning pradangga monya hangrangin kang hambabar ketawang puspa warna
ana tejo angeng nyebar gondaro mengkang ngebai sasana pahargyan sirnaning tejo kawistara winadya pinanganten putri kang wingking saking tepasarung arsa lumebet wonten sasana pahargyan kanthi lon alem tindhaira risang pinanganten sawetara samanggih ugi kasun samangta gati dhateng bapa-bapa ingkang kepareng badhe hangadani lampahing tata pacara long tinambi ingkang kepareng kapratitisaken dumateng bapa-bapa ingkang kepareng kasebat asmanipun samangta gati saega ing diri jumeneng wonten ngajenging para tamu putri kakung minulya satemah badhe hangadani lampahing tata pacara lung tinampi atur wuninga dhateng bapa-bapa ingkang kasebat asmanipun ingkang badhe ngadeni lampahing tata pacara lung tinampi arsa jumeneng wonten ngajenging para tamu putri kakung minulya sawetawis kasun samangta gati panjenenganipun kinurmatan Bapak Gimin Lun Mantar Duda Pangarsa ingkang badhe ngaturaken daya waluyan pasrah risang pinanganten ugi kasuhun samangta gati syagong diri panjenenganipun kinurmatan sulih salira panjenenganipun Ki Panti ingkang badhe katuraken panjenenganipun Bapa Suladi kepara badhe nangkapi suwanipun Kadang Besan Sutrisno ingkang badhe samangta gati dumateng bapa-bapa ingkang kepareng kasebat asmanipun wanci pamrayogi kasuhun jumbuhaken semoga nuwun. Priagung tamu ingkang kepareng mardigung budi samangta gati kinurmatan panjenenganipun Bapak Gimin lumantar Duda Pangarsa sasana prayogi wanci sasana pangandikan namung kepareng kasumanggaken semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lil iman
wal Islam. Tsumma sholatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala nabi an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni amma ba'd. Hadratal ulama, para bapak kiai, para alim ingkang tansah kawula mulyakaken, ugi ingkang tansah kawula dherehi wonten ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sedaya kawula mulyakaken linangkung panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Kadus RT RW sedanten ingkang kawula hormati. Ugi wonten ngarsanipun pemuka-pemukanipun dusun Jurang Jero ingkang sedaya kawula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Slamet dalah Ibu Marni dalah keluarga ageng ingkang kekalihipun sedaya ingkang kawula hormati dalah kawula mulyakaken. Boten kasupen wonten ngarsanipun Bapak Gimin dalah almarhumah dalah keluarga ugi ingkang kawula hormati. Boten kasupen wonten ngarsanipun temanten kekalih ingkang fa insyaallah siang dungkap sonten menika estu keparingan kebahagiaan lan mugi-mugi bahagianipun abadi. Allahumma amin. Wonten ngarsanipun pengombyong temanten, tamu undangan, masyarakat dusun Jurang Jero sedanten ingkang kawula hormati. Monggo langkung rumiyin ingkang sepindah kita nginggahaken raos syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi maos tahmid kita dherekaken alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat dalah salamipun Allah monggo sareng-sareng kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggalipun Nabi ingkang estu-estu kita antu-antu menggah syafaatipun amugia berkah kita makempal manunggal wonten ing siang dungkap sonten menika kita sedaya badhe pikantuk syafaatul nguzma. Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, adeg cumantaka kawula wonten ing ngarsa panjenengan sedaya linangkung wonten ngarsanipun Bapak Slamet dalah Ibu Marni ingkang sepindah. Kawula dalah sak rombongan lumantar pribadi kawula niat saking telatah kewalian keragilan silaturahim dumateng Bapak Slamet keluarga. Lan alhamdulillahirabbil alamin kanthi pinayungan ridhonipun Allah kawula dalah sak rombongan waget dumugi papan panggenan menika wiwit kala wau tabuh sedasa dumugi sak menika. Pindah malih alhamdulillahirabbil alamin. Saterasipun lumantar pribadi kawula matur alhamdulillah matur suwun silaturahim kawula dalah sak rombongan sampun tinampi kanthi sae saking jawab absta papan pilenggahan minggahipun pun paringi pasugatan ingkang sae-sae lan eco-eco. Mila dalem ngaturaken estu matur suwun ingkang kadhih. Saterasipun temtu kemawon sowan kawula dalah rombongan milai awal dumugi sak mangkih paripurna wonten kekhilafan kekelintuan lumantar pribadi kawula
estu nyuwun agunging samudra pangaksami. Wonten ngarsanipun Bapak Slamet dalah Ibu Marni dalah sedaya ingkang kawula mulyakaken. Saterasipun lumantar kawula Bapak Gimin angaturaken salam taklim kagem Bapak Slamet keluarga. Dene salamipun kawula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi barokah salam barokahipun silaturahim kawula sak rombongan estu-estu dadosaken sababiah rumaketipun kekeluargaan antawisipun Bapak Gimin dalah Bapak Slamet langkung rumaket lan langkung sae. Ingkang minggahipun dadosaken langkung raketipun temanten kekalih tahi putra-putra kalih dados temanten ingkang langgeng saklaminipun dipun sertani kebahagiaan. Salajengipun kawula matur dumateng Bapak Slamet dalah keluarga. Wedal menika Bapak Gimin pasrah dumateng kawula ingkang supados amasrahaken putra jalunipun ingkang asma Slamet Sodikin. Mila kanthi ucapan bismillah la haula wala quwwata illa billah. Bapak Gimin lumantar pribadi kawula wedal menika anak kawula Slamet Sodikin. Sakwetahipun jiwa raganipun Slamet Sodikin kawula pasrahaken dumateng Bapak Slamet dalah Ibu Marni sekeluarga. Mila monggo jeripun putra kula anak kula Slamet Sodikin menggah piyantunipun gedhe tur dawa ananging babagan seserepan kekeluargaan tentu kemawon badhe saweg badhe ngalami sepindah menika. Mila sumangga atur pasrah kawula mangkih dipun jangkepi ingkang supados kekirangan-kekirangan anak kawula Slamet Sodikin babagan ting keluargaan, ting tangga tepalih, ting kemasyarakatan. Monggo mangkih dipun paringi seserepan-seserepan pangertosan-pangertosan ingkang dadosaken saenipun anggenipun mbangun keluarga, sae dumateng tangga tepalih, sae wonten ing babagan kemasyarakatanipun. Mila sepindah malih kawula pasrahaken sakwetahipun. Minggahipun ugi kawula pasrahaken dumateng Bapak Kadus RT RW. Monggo mangke dipun paring pekurutusan wonten ing tlatah jurang-jero menika babagan adat istiadat mangke dipun paringi gulawentah pangertosan ilmu-ilmu ingkang waken dadosaken saenipun anak kawula Slamet Sodikin. Bapak Slamet dalah Ibu Marni sedaya undangan matur kawula sakterasipun angaturaken napa nggih sakmangke sak paripurnanipun pawiwahan menika tentu kemawon kawula sak rombongan badhe nyuwun pamit boten sanes lumantar kawula namung nyuwun pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi silaturahim kawula estu mangke wangsul keparingan wilujeng tanpi menangi manggi alangan setunggal punapa kemawon. Ingkang saterusipun kawula matur nyuwun dumateng Bapak Slamet dalah Ibu Marni dalah samangke ingkang dipun kersakaken nyuwun samangke sak paripurnanipun pawiwahan menika nyuwun kasuwun tindak wonten ing tlatah kewalian Kragilan. Estu dipun suwun tindak silaturahim wonten ing tlatah kewalian Kragilan. Kintenipun namung mekaten lan semanten ingkang kawula aturaken cekak wasipun kawula ngaturaken matur suwun ingkang sakathah-kathahipun ugi ngaturaken nyuwun pangapunten ugi ingkang sakathah-kathahipun.
Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.